Nggo mas-mase, mbak-mbake ora usah pamer donya. Urip ngalam donya urip pisan ae. Kemlelet, kemayu. Ojane males nggawe video ngene sepet. Pamer donya, pamer gaji 20 juta, 6 juta, 8 juta, 7 juta ning Taiwan, ning Hong Kong, ning Korea, ning Singapura. Urip sepisan nyombongne donya tok. Donya mati ra digawa. Kayak kemlelet. Aku jane gawe video ning sepet segah males. Yen kepepet. Gaji selawe dunya, pamer rumah, pamer mobil. Ana kotak amal ngene lho. Merem ngalih. Ana wong susah malah disyukurne. Ana wong lagi kesusahan mesam-mesem. Urip ning alam donya iki akeh-akeh ngamal. Iki lho ana kotak amal ning nggon kuwi. Rasa pamer donya entok. Pamer gaji 20 juta, 20 juta, 6 juta. Nggentak nggae tuku soju, minuman, tak nggae tuku pupur. Pupur kena banyu ya luntur. Soju ngombe soju, nggae turu selali. Mending iki nggae nyempli kotak amal. Kena kanggo sumben urip ning alam akhirat. Jane wegah aku nggawe video sepet nyawang turut beranda ngomong pamer donya. Pamer bedak, pamer goyangan. Karepe piye? Udah bisa nih mbok ditingkapne ibadahe. Rasa bangga karo dosa-dosane. Wis aku nggawe video ngene iki jane wis jan males-males tenan. Ayo ndang padha ngamal rasa pamer donya, pamer gaji puluhan juta. Kabeh mau wis sing wis ya wis. Saiki urip kari pirang dina pirang taun. Ndang padha mertobat lah. Rasa sombong-sombongan, ora ana gunane. Wis nyombongne harta benda, kemuliaan awak. Kayak lu setan-setan padha guyu. Malaikat padha nangis. Jan saya suwe saya dunya ya saya amburadul. Kuwi kabeh anak wong ra duwe. Wong tuamu lho paling macul nang sawah tandur titik ngerek. Iling we. Iling karo kampungmu. Wong tuamu golekne dhuwit nalika kowe nang Indo, rasah sombong. Ya wis ngono ae Las. Aku males ya wis males. Geloran kotak amal ngene iki wis rasah kanggo pembangunan masjid. Ayo sing padha nyumbang wae daripada nggih tuku barang-barang sing ora ana gunane. Iki lho kanggo sumber sing nyelapetne ning alam akhirat ya amalan-amalan ngene iki. Wis ngono wis. Sing padha nyumbang ya alhamdulillah tak tampa. Aja merem yen ana kotak amal ngene iki. Aja yang nungani. Ya wis ya, wis kemeringet aku wis males aku wis. Intine pesanku rasa sombong wis ngalam dunya wis biasa wae. Ya kuwi. Wis, Assalamualaikum.